pancingannya di pak kon pada temuan berarti sini dene kau kuning arab sini dene ning arab jeon anak on aku baris lan yang sarang baris maju on anak on ayo tekan sarang kita on ayo dalan ya dalan maka bokat pancingannya pengen sawer iya anak kakak pantes di sebuah mana kakak wadon lalak nang si pengantin Allah si pengantin manis mesemi ngaroso mangi mimiti kasaya mimiti paling emang ngajak gini plesir mimetika lakopa mampir arimondar mandir dede puya Allah dede puya sayang dede puya dede puya sayang mimetika Papai caca, si ditembangi papai caca dewe, kan bayari, pinangka majikan dewe, bos or copot sayang, bos or copot mani, Mamai Akil, sekarang Mimi Akil yang ketik, Mimi Akil Mamai Dilan wong las jangan dewek, Mamai Dilan saya Mama Milan, Mimi Milan wong las jang Ali wong las jang Mamai Milan nok tidak bos nok saya nok tidak bos nok sarang mamai teh keding waita ari waita sing bayari waita bosor copot sing bebo pas bosor copot dewe wong pas sing we or Mimi Dinda.
ke plesir pos bangunan. Ari pos bangunan senang inu dewe pos ocopo tian yang pos cilik pos ocopo singgah ocopo sing duwe ocopo sing duwe bongas sing duwe ocopo sing duwe ocopo saja sing duwe ocopo yang punya bongas lagi sing duwe bongas sing duwe bongas sing ditebangi pos ocopo dewe ari pos ocopo sing duwe bongas sarang bos ocopot.